Kanjeng Nabi dawuh, wis saiki tak syafaati tanganmu tak suwono waras nang Gusti Allah. Dada arek wedok matur wallahi Kanjeng Nabi. Kula sopan niki mboten butuh waras, tapi kula nyuwun izin dateng panjenengan kula tak ngendhani mak tenggene neraka. Niku Kanjeng Nabi sempat jerit. Tangannya arek wedok dikecoki, kene nak tanganmu sing kiwa tak kecoki. Tanganmu sing tengen lebono nang neraka. Krana sambung kali tangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geni neraka mati plus. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Kanjeng Nabi iku enten arek wedok sowan dateng Kanjeng Nabi. Sowan niku nangis. Ditakoni karo Kanjeng Nabi. Lapo teko-teko kok nangis? Tangane niki didudukno karo Kanjeng Nabi. Niki lho Kanjeng Nabi, tangan kula kedeng ciker. Mronyoh kaya ngene niki Kanjeng Nabi, tangan kula niki kobong. Kobong geni apa? Ngene iki Kanjeng Nabi, impian menjadi kenyataan. Baru Kanjeng Nabi tanggret. Awakmu ngipi apa? Wau dalu Kanjeng Nabi, kula ngipi. Rumangsa kula dina kiamat niku teko. Tibake situasi jenenge kiamat niku Kanjeng Nabi menyedihkan dan membingungkan. Tidak ada sempat untuk gembira. Susah, bingung. Senajan kula niki susah, senajan bingung Kanjeng Nabi, tapi tasih enten sing kula susahaken. Mak bapak niku lho Kanjeng Nabi pun dangu oleh meninggal. Dan niku sing kula pikiraken, mak karo bapak niku lho nang neraka napa nang swarga. Lah kula niki mlayu ngalor ngidul kali mular dicegat sampe malaikat. Lapo kok nangis mlayu ngalor ngidul malaikat? Kula niki senajan susah sengenge dindekno mek sagayuan. Lemah dikandi tembaga gak ono piyupan babar pisan. Tapi susah kula niku mikiraken mak kali bapak sing pun dhisik oleh wafat, mak kali bapak niku lho mlebu swarga napa tatang neraka. Mamula momong anak niku lanang karo wedok niku nek jare kula enak momong karo wedok. Nggih. Bapak turu ngusanding meja. Anak wedok niku nganguk. Langsung ngekno teh anget. Nggih. Kok durung diombe ditemu adem dikanteni anget maneh. Niku nek anak wedok. Lah nek anak lanang. Roh teh kok nganggur. Oleh dalil innal mubtiri. Dianggep badhera. Dikokok. Kare gelas kok. Iku anak lanang. Anak wedok mboten. Dene iki mulane kula kali panjenengan duwe anak wedok bunga. Duwe anak lanang bunga. Ga ono aling-aling. Nggo donya mawon pun kaya ngoten. Pun Kanjeng Nabi bareng kula niki kepethuk malaikat kula ngomong nomah kali bapak. Malaikat ngemeh kesempatan. Awakmu tak dukung.
nang neraka dhisik. Dalane nang neraka iki. Engko nggo kono ana pintu gerbang. Pintu gerbang niku ana tulisane. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adaraka ma hiya narun hamiyah. Subhanallah. Niki nek arek katau ngaji gak ngarah iso maca kaya ngoten niku. Lah niku kula kare panjenengan penting duwe anak wedon duwe anak lanang kok ngaji. Lah niki kula kare panjenengan besok nggo akhirat kapan mlaku-mlaku ana pintu tulisane kaya ngoten. Aja terus. Gini ku pintu gerbang nang neraka. Lu tak kandani mesti san lu. Mumpung dulu. Angge ta. Mumpung dulu. Awakmu teruso. Gu kunung kok ana istana api. Yaiku diarani neraka. Neraka niku kaya istana tapi rupa gendhi. Nek wis go gunung kok bapakmu lu ana salam ping telu. Nek bapakmu gak jawab berarti bapakmu go swarga. Nek bapakmu jawab berarti pun neraka. Nek mari ngono makmu lu ana salam ping telu. Nek gak jawab ya berarti go swarga, nek jawab pun neraka. Bapak ni dulu i salam ping telu gak jawab. Alhamdulillah. Bareng makne dulu isalam assalamualaikum dan jawab waalaikumsalam kok kaya anakku Fatimah nggih mak kula anak sampean duwi meniki sampean kok teng neraka iya lah bapak ten pundi aja kadek takon bapakmu. Bapak mungkin piyeng niku nek ngomong janji-janji palsu. Aku cinta kepadamu sehidup semati. Kaya taek. Ojo kate takon bapakmu. Coba mak nek ngoten sampean nyedhek kula kersane jelas ngasaken sampean. Janji Nabi tibake mak niku pun rupa mawa katik kaya geni las nggih mak mular kaya ngoten niku Kanjeng Nabi cuma tangane mak kiwa tengen niku gerak kula takoni mak sampean ten rokok tangan sampean kiwa tengen gerak mawon niku lan apa lho. Aku iki ngedem geni neraka. Didem nganggo napa, Mak? Ngene ta. Tanganku sing tengen iki nggawa gombal. Sing kiwa iki nggawa brubi mampu. Asal usule gak ngerti nak nek gombal iki dadi sedekah. Sing sedekah iku iso ngedem geni neraka nggone. Neraka. Biyen niku nggo desaku bangun masjid. Lho. Dadi sing ana bangunan masjid niku jane krungu. Nggih. Sing kerja go masjid iku nak sikile iku kecocok paku tembus. Nggih. Gak mampet bareng tak suwekno gombal ditaleni mampet. Lho gombal sasuwek iku lho nak. Jadi sodako bisa ngedem panasi gini nerokoku mulanya sampeyan nih sodako sandangan si wuduh temen aja di sodako ngoten hari ini lasing tangan kiwa sampeyan niki berubi mambu lano pomak sampean kongo berubi mambu ngini nak ceritanya tonggone mak iku arek yatim. Kita sok nangis sampai awan gak meneng-meneng. Aku iki tonggo.
arek iki ditinggal nyambut gawe mbok ini kuping iki kaya dublek dodo kaya ampek ati bebek sumpek ngrungono arek nangis eling mak bengi iki mari dibakan ana tumbu cilik tak grayahi tak delok iki ana brubine tapi mamu anane iku arek nangis iki tak parani tak koncekno brubi tak dolan entek dadak meneng berarti arek iki kali gak ngerti nak nek aku brubi mampu wae iso sedekah dadi sedekah sing diterima Allah kena digawe ngedem kene neraka mulane riko nek di panganan enak temen pangan dhewe nek wis mampu wae tawakno nang aku astagfirullahalazim ngene iki dawuh Kanjeng Nabi ittaqun nar walau bisikki tamratin jagalah dirimu dari sentuhan api neraka walaupun kamu sedekah hanya separuh kurma subhanallah pun mak nek ngoten kula tak madosi bapak iya engko kandhanono nek aku iki nemen berarti njunjung neraka pamitan pedhok malaikat bapak mboten teng neraka malaikat tapi mateng neraka lho nek ngono nang swarga kidalane nang swarga kukune kungkuk ya ana pintu gerbang tulisane fi maqwat adi sidqin inda malikim muqtadir di kula kali panjenengan bisa nang kono ana pintu gerbang tulisane fi maqwati sidqin inda malikim muqtadir terus iku dalan nang swarga to ngene arek gak ngaji mosok iso ngene engko terus nggo kono ana istana berlian di swarga niku istana berlian pintune gak ketara tapi nek diuluki salam buka dhewe bapakmu ulun ana salam nggih malaikat berangkat bareng tegeri kalau salam assalamualaikum bapak pintu mengko waalaikumsalam kok kaya anakku padhe nggih Pak kula niku Kanjeng Nabi langsung maido bapak Pak, bapak, mak kaya ngoten sarane dadak sampean teng mriki enak-enak. Heeh. Aja mah itu bapak ya nak ya. Roti-roti klempet. Saiki pian yo pian. Ngono. Apa sebabe makmu kok kecemplung neraka? Makmu ngono pian nggo donya dawa. Jadi ini wong wedok kaya tahe. Iki sing dilem iki sing ngene. Sampeyan teng mriki lan apa, Pak? Ya iki bapak penggaweane. Iki mangkok berlian, baki berlian, gelas berlian. Nggo jero mangkok iki isine banyu syafaat, banyu telaga Kausar. Telaga ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Quran inna a'tayna Kanjeng Nabi bapak ngesok banyu kali ngomong sapa wong ngombe banyu iki sagelas nikmate gak iso tektur gak bakal ngelak sabawan ngesok banyu sak gelas langsung kula jupuk mboten ate taren eling-eling bapak kula dhewe kula beto mlayu tengene neraka kula eling kali mak kula swara pirang-pirang kalu innallaha harroma alaihi maminal kafir barang swarga iku haram digawa nang neraka tapi kula mboten ngreken kula mboten mangan. Gun rokok mak kula bengok, Mak. Niki lho, Mak, banyu syafaat.
saking Tlogo Kausar. Bapak penggaweane Dundung ngeten iki. Monggo Mak sampean tampani, sampean dinung supaya sampean oleh syafaat di Kanjeng Nabi. Gelas berlian Kanjeng Nabi kula aturaken Mak. Tangane Mak rupa geni kate geni las. Gelas tersentuh tangane Mak meredak. Ngesoki tangan kula niki, tangan kula sampai ketik jiker buker. Niki pawana sing mboten karo-karuan. Nggih niki impian menjadi kenyataan. Kanjeng Nabi dawuh, wis saiki tak syafaati tanganmu tak suwono warasna Gusti Allah. Dada arek wedok matur wallahi Kanjeng Nabi. Kula sopan niki mboten butuh waras. Tapi kula nyuwun izin dateng panjenengan kula tak ngendhani mak tenggene neraka. Ana wedok. Siji barelan. Bah mak bapak nang neraka bandak, sing penting warisane aku sing akeh. Gini ku Kanjeng Nabi sempat jerit. Tangannya rewet itu dikejoi, gini nak tanganmu sing kiwa tak kejoi, tanganmu sing tengen lebono nang rokok. Krono sambung kali tangannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gini rokok mati plus. Wong sak rokok heran, ono opo, kok dongarene kok gini rokok mati. Ih, anak wedul. Anak wedok ini ngerti nggih Kanjeng Nabi pun tangan kula pun terlebetaken teng neraka makmu ganteng ana jaken bareng-bareng nang swarga petukno karo bapakmu subhanallah iki syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane masih midiai wong tuwa anak wedok ngerti lho masih bagiannya warisan titik kau bohong banyak nih kok kasih ini cerita langsung saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi digandengi Kanjeng Nabi arewe itu iki nonton ibu iki berangkat nonang suarga dan suarga kepada bapak ini nopo tukaran dan langsung Quran dawuh hum wa azwajuhum fi zilalin alaro iki muttaqiun karo bapakne lungguh kuwati seneng ya jago kene wis ket bener lu anak wedok iki lho ngunggahno swarga nang wong tuwa nggih men dianggepne lanang niku terus ada lanang gak gelem kate lapo kasi wedo. Ki zaman Kanjeng Nabi ono cerita koyo ngene iki. Nggih. Oh, Yai Husain ngarang ya bapak diarani ngarang. Sing penting lah oleh sangu. Eh alah. Ya gini-gini aja nang gendeng.